Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para siswa, pripun kabare dinten niki? Alhamdulillah. Para siswa-siswa sholih sholihah, dinten niki kita sinau basa Jawa wulangan 3. Bahas tentang unsur intrinsik cerita rakyat. Monggo sakderenge sinau, kita maca basmalah sareng-sareng nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Tujuan wulangan 3 iki setunggal ngerteni cerita rakyat. Sengkali njlentrehake unsur intrinsik sajroning cerita rakyat. Nah, apa sing dimaksud cerita rakyat iku? Cerita rakyat yaiku cerita jaman biyen sing asale saka masyarakat lan tuwuh ngrembaka jroning masyarakat. Lah titikane ciri-cirine cerita rakyat yaiku diceritakake kanthi turun-temurun secara lisan. Ora ngerti sapa sing ngarang utawa anonim. Duweni nilai-nilai kang luhur. Duweni pirang-pirang versi. Senajan judule padha, nanging saben panggon iso duweni versi dhewe-dhewe. Unsur intrinsik cerita rakyat. Unsur intrinsik yaiku sing ndasari dumadine cerita. Dene sing kelebu unsur intrinsik cerita rakyat yaiku tema, alur, latar, paraga, lan amanat. Tema yaiku dasare pamikir utawa ide pokok sing ndasari penyusune cerita. Tuladhane, ana cerita mula bukane kutha Surabaya. Yaiku temane tentang rebutan lahan pangan. Ana cerita Jaka Tarub, temane tentang jejodohan antarane Jaka Tarub lan Nawang Wulan. Sabanjure kuwi ana intrinsik alur. Alur yaiku lumakune cerita saka wiwitan nganti ing pungkasane cerita. Alur dumadine 3 werna. Alur maju mujudake prastawa kang disajekake secara urut saka wiwitan nganti pungkasane urut. Saiki bisisuk sisuke kuwi urut. Alur mundur mujudake prastawa kang diceritakake saka akhir banjur mbaleni cerita. Dadi cerita sing awal dibaleni maneh. Alur gabungan mujudake gabungan saka alur maju lan mundur. Latar yaiku babagan panggonan, wektu, lan kadadean jroning cerita. Latar iku kaperang dadi 3 werna. Latar papan atau panggonan. Panggonan iku panggonan critane iku nang endi, nang kali, apa ning jero omah. Latar wektu. Waktu dina Senin, apa saben isuk, apa saben sore. Latar kadadean. Kadadean itu kejadian. Kejadian dalam alur cerita. Lah selanjute paraga. Paraga yaiku toko sajroning cerita. Nah, toko nang kono aku ana sapa wae. Ana paraga utama sing dadi punjere cerita lan paraga tambahan. Kaya dene cerita Jaka Tarub, paraga utamae Jaka Tarub lan Nawang Wulan. Lah liyane mlebu paraga tambahan. Nah, sing terakhir amanat. Amanat yaiku pesen moral kang bisa dijupuk saka cerita.
Dadi critane kuwi apa sing iso kita jupuk saka crita. Nah, iku jenenge amanat utawa pesen moral. Lah kuwi mau babagan tentang unsur-unsur intrinsik cerita rakyat. Dingerteni maneh apa wae unsur-unsur intrinsik cerita rakyat mau. Nah, diakhiri Bu Fitri sampai sini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.